Kamu saya lemu mergo pancen pikirane ra tau abot. Boten, Pak. Boten ngoten, Pak. Piye? Mergo saiki wina pun enten pasangane, ngoten lho, Pak. Sopo? Oh, ngerti aku. KWN to. Sing blangon kliwir to. Pokoknya sing nganggo blakon kliwir. Tetangga 26 petuk neh. Oh. Ning sok-sok iso bentik, sok-sok iso geger mung perkara rebutan lanangan. Saiki aku kepengin ngerti ngecek kepribadiane cah loro iki. Upamane Mbak Diajeng iki wis duwe pacar, ya Mbak. Duwe pacar apa bojo wis bebas, pokoke duwe sambung rasa tresna. Delalah sampean ngonangi lamun to pacarmu kuwi jebul selingkuh karo si Umi Habibah iki ya. Modele pawakane lak kaya wong selingkuh to wisan iki. Kira-kira ekspresimu jangan nganti aja direm aja piye-piye ning seperti apa adanya. Pokoknya nesu Umi pun juga bisa membela diri dengan argumen-argumenmu sendiri. Ya. Sampake dhisik songo yo ben gayeng cah loro. Yo. Petok iki. Nyapa kowe guyang-guyu? Nyawang aku. Orang guyu. Ora usah ndelok-ndelok wae. Ngomong no. Lah mbiyen aku ngene kok. Ngene piye? Aku tak ngene wae. Ora usah alasan lho ya. Nyapa? Kowe nyapa kok nyedaki pacarku? Ora. Ora piye aku lho ngerti weananmu. Lah iya ora salah. Kowe ora ngerti ditapuk sandal karo sinden? Wis tahu. Wis tahu pengalaman iki ngene iki. Berarti kowe wis bola-balik ditapuk sandal karo sinden? Urung. Gak. Iya ya, Kamu wis ora tahu. mencra-mencra lho ya. Iya ya cangkemmu. Malah nyakem-nyakemen aku. Lah piye? Saiki pacarku, calon bojoku mbok pek. Iya. Kowe dadi pelakor. Iya. Terus kowe bangga ya ngono kuwi? Nggih. Bangga. Nggih. Loh, enggak ngene kowe bangga. Lah aku biyen ki yo ngene iki, nggih. Ndang lokno apa ya? Nggih. Oh, lah terus maksudmu piye? Saiki aku arep rabi karo pacarku. Heeh. Terus kowe malah anu. Wah, nesu wong ngangge anu iki. Anu ki. Terus kowe malah ngerebut pacarku. Kowe WA-ni bojoku. Kowe dolan ning kono mbok video. Saiki aku ngerti lho. Ngerti videone kuwi karo kowe karo Ora tak video, tak live. padha wae. Oh, padha ae, ya. Terus maksudmu piye? Ya wis nek ngono aku tak omong yamu. Sik, Piye? tak celukno bojoku. Ya. Saiki dipertemukan awak dhewe wong telu ya. Iya ya. Sulama, rene. Betul, ayo. Maksudmu piye? Nek kene anak calon bojomu kowe ngrangkul-ngrangkul Umi iki piye maksudmu? Lah dhek senenge karo aku kok, nyapa? Lah kowe nek seneng karo Umi ngopo kok arep ngajak rabi aku? Lah, iya. Saiki aku bojak tunangan iki piye maksudmu? Hah? Oh, piye? Sik to. Maksudmu apa? Hah? Ora sak-sik. Enak Umi. Wong lanangane yo kakrok. Sing tegas dadi wong lanang yang tegas, menyelesaikan masalah. Rusak. Alasanmu apa? Takoki, Jem. Alasanmu ngopo kok enak Umi? Kowe apa tau jajal Umi? Yo maksud Ora, ngawur. Enak. Iya ya wis. terus kowe nembung ning wong tuaku kaya ngono kae kowe arep ngajak rabi aku kowe wis tunangan karo aku terus maksudmu piye? Alasanmu apa? Karepku loro bojoku. Karepmu apa? Loro. Loro piye? Loro bojo. Ora sudi aku mbok madu karo cah kaya ngene. Lah ayo iki kok karo kowe. Nekat iki. Berarti kowe luwih milih Umi timbang aku. Iya. Saiki kowe ngomongane wong tuaku. Ngomongane wong tuaku. Piye lek ngomong? Ya mbok piye caramu lemu ngomong? Kowe ae sing ngomong. Kowe iki kok dijak sepelan kok ngono to kowe iki kok. Aku ora iso sepelan. Ya wis saiki kowe ngomongane wong tuaku nek kowe ora sida rabi karo aku ora sudi mbok madu karo Oh, bocah iki. aku dadi wong tuane. Hmm. Le.
Kowe iki cilik tak gedhekke. Gedhe tak pinterke, pinter tak benehke. Kowe saben lunga ka omah mesti njaluk pangestu. Aku mesti mangestoni kowe muga-muga kowe ora enek apa-apa. Nggih. Nyatane kowe iki nyapo kutluk. Malah teko. Kok malah bahagia teko. Aja kaya ngono kuwi. Diajeng karo Umi Hafifah. Pilihan salah siji. Kira-kira milih sinti? Niken, Pak. Kowe iki iso ngrungokne omong aku apa ora? Antarane Diajeng karo Umi, kowe milih endi? Ji, Dua sek. kudu salah siji. Sopo ya? Aja mesra-mesrek kowe. Yo. Taiteng pentelu langsung sebutan jenenge. Siji, loro, telu. Enak kabeh, Pak. Jenenge salah siji. Ayo. Ji, ro, lu. Umi, Pak. Umi. Mergane Ayumi. Ayumi. Nggih. Insyaallah. Lek ngono pendapatku karo pendapatmu padha pancen ya ngono. Lha bapake dhewe ya kocluk. Lah ya. Oke. Terima kasih untuk Diajeng dan juga Mbak Umi dan juga Mas Sulomo. Nah, Dok, ngadeko. Bir kita. Bir kita sing pacare gandeng karo Niken Salintri. Kaya apa ekspresimu? Ken, apa? Kowe tak anggap adik kowe iki. Lah kowe lho ora tak anggap kakak. Kowe tak anggap adik. Oh ya Tak dulur jai- beda. Tak jaki riwa-riwi. Jare sapa wong sing bayari panggah aku wae. Aja ngono. Iki aku nesu lho Ken. Aku anggapmu apa ora? Aku nesu iki. Aku nesu kowe tak anggap adik, kowe malah gendaan karo pacarku. Oh, pacarmu sumbing no. Aku ning Solo. Pacar sing ndi? Pacarmu ki akeh lho. Mutiar. Sing dia. Aja ngono kan, sing kae lho kan. Sing ndi? Sing Sing dalang kae. apa sing ndi? Pacarku mantanku dalang kabeh, aku ya bingung iki Lah kan. iya. Kok malah pamer iki piye iki? Kowe tak anggap adik. Serpek tur-tur. Kowe tak anggap adik kan. Saben pacarku bayangan kowe tak ajak tak dadekne bintang tamu kan. Kowe malah tega kan. Kowe malah selingkuh ning buriku kan. Kowe tega karo aku kan. Kowe tega kan. Kowe tega kan. Kowe tega kan. Sepurane. Sing greges ki ya pacarmu kok. Asline pacarku kok godho kan. Aku orang godo loh. Bayu sepurane ya Bayu. Kowe ngirimi foto-foto seksi ning gone pacarku kan. Udah aku Bayu. Aku. Dek sing jalan Bayu. Kowe tega malah mbok kirimi kudune kowe nek ngerti aku Mbak Yu ora mbok kirimi kan. Kuwi ngono tak kirimi fotone seksine wedhusku. Udah aku. Tak delok ning WA-ne transferan 500 juta ning gonanmu kan. Akeh Mbok men kira to. apa, kan? Kena pacarmu melarat kabeh anu lho. Akeh men 100 juta. Aku ora nyindet. Ki gayane lho kan gayane. Aku kok dadi murahan ngene to rumah saku. Mbak mbok ganti to, Pak? Etok-etoke diwalik ya. Oh, diwalik, diwalik. ya. Biasane selingkuh karo kae. biasane kuwe sing rebut pacarku, Pak. Nah, iya, kuwi tukang rebutan pancen. Direbut terus kok. Sampai. Mbak sumpah lo piye? Nah, Oh, apa? Kowe Nyapa? cah wedok kok murahan. Ora murahan iki lho nyapa kok murahan? Lah kowe ngapa kok karo pacar kuwi? Lah pacarmu gelem karo aku lho Ken. Nek kenyataan lho ya, Pak. Nek kula ngoten mboten kakean ngomong, Pak. piye langsung biasane piye? Celeng pateni tel ngono, Pak. Kowe wedok iki Sampah Pak. Gua kita aku wedi karo kowe Ken. Perang Ken lagi perang. Gunung jeblok tak langkai segoro geni tak genglangi. wah, elok men. Kuwi lagu sekti kan. Ya trah aku ya sekti ya wonge.
Mbok anggit aku wedi karo kowe kan. Sapane Pak perang Pak iki Pak. Pak pedang Pak. Jenengan kula geraji napa? Melok-melok napa Aku ora melu-melu aku. Godo Pak, godo. Ya, Alah kecilian. celurit lho iki. Oh ya. Sitoke. Godo. Godo. Lah kok radil? Kulinoro ngene iki ta kowe. Lah kok radil, Pak? Eh, Kok radil? kuwi landhep kuwi iki an. Iki lho tumpul. Tapi paling dikenekne gur kerih kok Lah iki kan perih. Perang Pak. Aja takon jenengku Niken Salindri lek ra kowe mati ning tanganku. Maju kan aku ora wedi. Kowe wis nglebut pacarku lonte. Jujur, Pak. Lah lek mati kabeh sing dalang sapa? Niken ya asem aku dikatone ora. Lah, ini begini, Mbak Niken dan juga Oke. Birgita Oke, Pak. serta para penonton semuanya. Ini menjadi bukti bahwa sinden itu adalah kreatif. Walaupun tanpa pelawak dan dagelan mampu membuat jenengan tertawa dan terhibur. Inilah sinden zaman sekarang. Salaman sik, Oh, jenis tukaran suwek. tenan. Salaman sik. Jadi suto. Engko tak wae jajanku. Apa jajanmu? Lah aku pedot karo yangku gara-gara awakmu to asine. Gak iso. Lah nyapa yangku kaya ngeleki fotomu ning Instagram. Astagfirullah, aku teman Instagram tok kan. Alah ndak percaya aku. Nah malih putus aku malih. Aja curhat ning kene to dikira tenanan iki kok. Oke. Ya wis barek ya. Terima kasih luar biasa Niken Salindri elok. Jenengan tetap berdiri Niken, Mbak Nggih, Birgita duduk nggih, lagi. Pak. Nah, nggih, luar biasa. Elok tenan nggih. Sekarang hiburlah warga masyarakat Kepanjen Pace Kabupaten Nganjuk dengan lagu-lagu pilihan dari Ibu Lurah. Jenengan nembang siji pisan kas, ya toh. Bar kuwi Bu Lurah saya beri waktu untuk memberi tali asih kepada para waranggono termasuk Niken Salindri. Pilihan tinduk Lestari Lamunan Pujaningsih karo Kitir Sumilir. Kitir Sumilir, Pak. Kitir Sumilir? Oke, siap. Yuk. Nyuwun permintaane sing terbanyak mau Kitir Sumilir. Oke. Kitir Semulir setuju? Sumilir, Pak. Oh, Sumilir. Oh. Akhir apal yang nerake. Oke. Oke, Kitir Sumilir diaturake bersama Niken Salindri. Ini bintang bukan kaleng-kaleng dan juga madang karakruk. Oh. Sugeng dalu, Bu. Hati mriki, Bu. Lah Pak Lurah pundi to Bu kok ditegakne jenengan minggah piyambak niku. Nggih. Monggo dawuh riyin menapa sebabipun jenengan paring wujudipun tali asih dumateng waranggono utawi sinden. Nggih. Matur suwun ingkang kathah damel Ibu Sukesi sampun wau sampun mujudaken saged krebab kali Nggih. Mbak Niken sampun Kitir Sumilir sebab panyuwunipun Pak Lurah. Nggih. Monggo. Nggih. Bu Lurah, biasanipun menawi Bu Kesi jenengan dawuh ngrebab lek teng Ponorogo langsung disawer 1 juta Bu Lurah. Mboten sementing tahun ngarep wayangan melih mawon pun matur Niki nuwun. lho Pak Nggih. Dalang. Ya, Niki kula diparingi buket. Niki mboten sembarang buket lho. Isinya ada merah-merah. Jenenge apa to? Buktek apa? Buket. Buket. Lah menika tondo tresno saking Bu Lurah kagem kula lan waranggono. Mugi-mugi Bu Lurah sak keluarga tansah pinaringan kegiatan lahir batin Bu. Amin. Momong warga masyarakat wonten mriki nggih Bu Lurah. Matur nuwun ya Allah Sami-sami. Bejone Pak Lurah degane kambil ijo. Bejane sing duwe bojo Pak Lurah. Nggih. Cuantik kaya ngene kok ya ampun. Nggih. Sampun niki Bu. Sampun nggih. Matur suwun. Mboten lho Bu, Pak Lurah temu ndi niki, Pak? Teng warung. Masalah malah ngopi kayak nggih. Pokoknya intinipun selamat sukses kagem panjenengan Pak Lurah. Semoga amanah dan juga mendapatkan berkah. Seluruh warga masyarakat yang wonten panjen mriki mugi-mugi hayu rahayu putra putrinipun soleh lan solekah. Amin. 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 Nggih. Terima
makasih. Nggih, sami-sami. Matur sembah nuwun Bu, sehat selalu panjang yuswanipun. Nggih. Rezekine tambah kathah. Amin. Amin. Tepuk tangan untuk Bu Lurah panjen luar biasa tresno karo budaya. Nggih. Alhamdulillah Pak, ambune lho Pak. Piye ambune? Ambune duit. Ah iya ta ngono iki. Tondo Alhamdulillah Pak, kula benjing kan tasik bablas-bablas. Siap, piye? Benjing-enjing jam 7 kan teng Semarang. 7 pagi. Siap. Terus bablas malih teng Jakarta, terus teng Batang, digawane sangu kali mamah wau. Sangu sing berupa materi dhuwit ngono to. Heeh. Ora digawani. Mboten. Ora apa-apa anggar digawani ATM aman. ATM di. Ora ngerti ATM to sampean ya? Ndak ngerti aku ki. Aduh mesake. Lah piye apa njaluk tambah bulurah. Ora sampean wis tetep sampean Gus. Ya seniman iki kaya bapak lho. Seorang dalang aku ora tau nyekel dhuwit mboten nate. Apa-apa Masa mesti to, Pak? Bugasi. Alah tenanan. Berarti ngoten niku jenengan sukane Bugasi sedaya. Nggih, dadi bruk metutuk teng Bugasi. Lah, nggih. Sing ngebrukne aku sing metutuk Bugasi kae ngono lho. Piye to Pak maksudnya? Bruk metutuk, aku entuk Metutuki dhuwit. apa? Metutuke kaya gunung ngono lho. Heeh. Dadi aku karo Pak Lurah diparingi dhuwit ta mau. Heeh. Terus akhirnya tak tampa, tak brukne, akhirnya metutuk ngene Bugasi ngono lho. Oh, berarti tabungannya teng kene Tabungan. Bugasi. Wow. Nadyan sampean ora nyekel dhuwit, ning semua kebutuhan sampean sudah di-cover oleh mamah jenengan. Sudah. Oh, Makanya kula ngono nggih kuwi. ngoten to, bruk teng kene Mama Nggih. sedaya. Apik kuwi. Sampean tulang punggung keluarga yang bisa dadi lantaran saka Gusti Allah nguripi keluargane jenengan kabeh. Wah, Amin. pahalane top kuwi. Amin Pak, mugi-mugi nggih kula langgeng awet teng kene dunia seni, Pak. Amin. Lah nek dunia ndilirane seni. Nih, Arek dunia kan ndilirane dunia seni. entertainment itu kan pasti ada pasang surutnya. Oh betul. Tapi Nggih. aku tuh bertahan supaya tidak surut, Carane piye kan? tidak sombong. Tidak sombong. Oh iya. Ada lagi? Selalu mentaati perintah orang tua. Ah iya. Mergo ning donya ki ora ana donga sing paling ampuh kejaba dongane mbokmu. Nggih. Mula bejo kemayangan sampean urip sik ditunggoni karo mbokmu iki bejo. Nggih, Pak. Leres, Pak. Heeh. Semari kesel pisan. Sampun. Wah iya saiki nembang nek. Coba kaya apa? Pilih neh, Nduk. Ayo, bar iki tak apa kuwi jenenge tak selani siji sampean bisa istirahat terus terakhir langsung digietke ngono. Oke. Lestari lamunan pujaning sing. Aku jane sir nyanyi pujaning sih, Pak. Pengen. Tapi nadane kemetitin kok gorokanku cepot. Oh, iso didukne. Aman, aman. Koordinasi karo kanca-kanca Oh, iso didukne. iso didukne. Oh iya. Pujaning sih wae nek. Disapa sing ngendang kayak Mas Noval kayak ben saya semangat Mas no. Noval semangat ya. Nanangi nganu lho Pak wis kebelet duet karo aku lho asine. Oh ngono. Lah sampean kersa piye? Ya sik bar Bar iki pujaning ya? sih wae. Oke, siap. Apa engko keri-kerian pas wis dikukuti ngono kae nanang nggih nanti celok ngono kae. Wis sia-sia lek ngono kuwi jenenge. Nggih, nggih. Yo coba diaturake. Puja Ningsih oleh Niken Salindri. Yo, kolaborasi Madangkara dan Mayangkara. Oke. Alhamdulillah. Luar biasa. Bisa istirahat dulu. Yeay. Terus disingkat. Saiki ganti sapa? Hah? Ki bocah sing saka daerah iki lagi ngebum nggen jaranane. Sapa? Kediri karo Tulungagung ya kuwi Birgita karo Mbak Winong Nawangsih. Wah, disuwun berdiri. Yo men jumeneng cublak suweng. Dados. Yo. Lah karo iki ra entuk nesu lho ya. Napa, Pak? Ora tau Kulino. dirusui to kowe. Mboten, Pak, tapi kula kulino nesu kalih Winong, Pak. Sebab e Sebabnya dia ngeyel, Pak, karo aku, Pak. ngeyel campur ndablek. Iya, Pak, betul. Iya. Mboten. Kula iki manut lho, Pak. Manut piye? Manut kula nek dikandani manut. Kula Heeh. diarahne penak. Ya to, Mbak? Ora? Ning kaya Winong iki tipe wanita yang tidak mudah marah kaya Winong iki. Ning ya kuwi nggugu karepe dhewe. Nah, alhamdulillah. Nggih. Ngeten iki malah sehat to, Pak? Kok iso sehat? Mboten pikirane mboten abot. Heeh, semeleh ngono ya, Nduk. Nggih. Nah iya, mula awakmu saya lemu mergo pancen pikirane ra tau abot. Mboten, Pak. Mboten ngoten, Pak. Piye? Mergo saiki Wino pun enten pasangane, ngoten lho, Pak. Sopo? Oh, ngerti aku. KWN to. Kawin.
Nggih blangkon kliwir to. Pokoknya sing nganggo blangkon kliwir. Terus tanggal 26 petuk neh. Oh. Angel digoleki kuwi sok. Ayo. Mergo nganggo Bawane sing umum bae, sing kabeh iso pangkur. Ayo coba kaya apa nggih. Niki napa to, Pak? Ya ngono ninggal Tembang- Katresna. Walah. Nggih. Apa, Nong? Sembarang manut kowe. Tanpa upama. Boleh. Ya, nggih, Pak. Oke. Ya nah. Anganku tanpa Neno mung sliramu kang dadi telenging ati Mbak Birgita Ayu. Ya. was lawas sanggonku nanging hamong laleda Neno. Yo Bir. ngelingana rikala jaman kepungkur Oh, Winong. Seliramu. sliramu nate ngendika Bareng berdua. Ya. tresna lair trusing batin. Nah, tembang menika ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang caksi lover ingkang keroyo-royo ana sing saka Blitar, ana sing saka Laladan Sidokare dan lain sebagainya ingkang kepareng nusul karo awake dhewe ya mboten kata lumpen Pak Waris Sugiono tebih saking Surabaya Pak Jono sekalian garwa tebih saking Surabaya nusul wonten ing Nganjuk mongko sok tanggal 2 November awake dhewe sowan ana ing UNER kampus UNER Surabaya Dies Natalis kaya ngono kuwi. Yo diaturake Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangsih ninggal katresnan saking Kendang. Monggo Mas Noval. Yuk. Terima kasih Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangsih. Saya sinden-sinden Madangkara dasare tuwajuh panembahe marang Gusti sekolah ora keter yen pacaran trimo dikipatake. Ayo. Mula kaya Mbak Birgita iki direwangi ngontrak dhewe iki men ora diganggu dening pacare. Ayo. Tamu wong lanang ora oleh mlebu. Lawang ditutup krekep terus metu cendela. Ayo, terima kasih. Bocah. Yo, saiki terakhir genduk Niken Salindri coba diaturake untuk menghibur warga masyarakat Kepanjen lan ugi sedaya kemawon Malembar ngantos Pacé ngantos ing Nganjuk lan ugi ingkang kepareng mirsani lumantar Kuntadi channelipun Jodipati Pak Utis sedaya kemawon sugeng nglaras salam budaya. Ayo. Lestari Niken. Ayo nggih. Kagem penggemaripun Bu Kesi sabar sawetawis mangke pamundhutipun Mbah Lurah ngesake kutun manggung kula aturaken wonten ing gara-gara sing pas wektune. Ayo. Genduk Niken
Salindri. Ya, jan. Mik yo nggo dhewe. Ayo, pancen yo golek penake yo. Rego piro? Rego piro ngene? Niki mike Madangkara, Pak. Apa ya? Apa ya, Om? Apa? Nggih, lek mik kula mboten kula beto damel benjing. Oh, eman-eman ngono batune ya. Nggih, mboten anu dicangking teng Mayangkara mik kula. Niki Oh. wae mboten kula. Ngono. Enten, Pak. Mike kathah. Ndang nggih didamel teng Mayangkara. Oh, pentas. Nggih. Budal dhisik. Wah, iya coba kaya apa. Lah, engko ketoke piye ngangge Madangkara ketoke piye? Oh, mboten, Pak, mboten, Pak. Ora ganggu suara dan Mboten, karaktermu Pak. toh. Aman toh? Mik mahal atau tidak mahal itu tergantung dari suara kita. Oh. Nek wis suarane asline apik arep nggawe mik sing model piye sing rega 50.000 ya panggah apik. Lho, kuwi lho, rungokno kuwi sindan-sindan Madangkara rungokno. Mik ora kudu larang-larang ya toh. Nggih, mangkane kula mboten tumbas mik sing larang-larang to, Pak. Iya. Cukup 100 juta mawon pun cukup bagi kula. Piye? Lah kuwi mikmu iso nggih tuku gamelan malah ora ayo. Nggih ning wesi ayo. Loh, gamelan saiki ora ngerti to, Nduk. Nek sampeyan gelem tuku sing kualitas ngene iki, sak M luwih lho, Nduk, regane ngene iki, Nduk. Pila to, Pak? Mergo saiki kaya perunggu ngene iki wis angel golekane. Timahe timah khusus jaman biyen, saiki sing wis Niki larang. jenengan mboten enten cita-cita ngedol gamelan to, Pak? Maksudmu piye? Lek tak dol piye terusan? Mengke kula tumbase, ngoten lho. Iki wis dudu aku. Sing duwe hak dudu aku. Sinten? Iki wis tak kene karo mbokmu Bu Kesi, biyen tak nggih mas kawin seperangkat gamelan komplit ngono lho. Oh, lek dalangi ngoten niku ya, Pak ya. Iya no, iya. Oh. Lek bojone seniwati lho, lek ora seniwati ya angel diarah ning Oh gamelan. iya, wis tak golek dalang aku, Pak. Ayo, amin, amin. Wis pokoke ora perlu kesusu awakmu lho, sing ngenteni akeh sing ngantri akeh, Anu, Nduk. anake jenengan mawon apa pripun, Pak? Hah? Sapa Rambu to? Kae malah dadi bos jaranan padha kuwi karo kowe. Kowe duwe jaranan parito. Seperangkat alat jaranan Iya. serta barongan. Ayo, barongan beserta dengan pecutnya. Ngono kuwi ngo. Yo, lestari ya, Nduk. Niken Salindri coba kaya apa. Sing derekne Mbak Putri iki mau. Ndi Mbak Putri? Nggih, Mbak Putri, enten Bude. Nggih Iki nggih Bude kula, terus enten Mas Rijal. Pun lahiran buke. Dereng. Dereng nggih. Ketingale ya bulan niki, Pak. Bulan iki nggih. Nggih, bulan niki. Oke, engko dikabari lho Bapak ya. Teng napa, Pak? Lho, Umi iki duwe adik wedok sing jenenge aku mbiyen. Oh. Tak jenenge Pandam sapa, Pandam ing katresnan apa sapa? Pandam Tri Maharani. Yang artinya Pandam itu adalah keindahan yang berupa api yang penuh dengan semangat. pandam iki napa mboten godhong to, Pak? Heh? Godhong pandam sing damel segong. Kae jenenge pandan. Pandan. Pandan ini napa mboten kewan? Kewan apa? Kewan lucu. Kae jenenge panda. Oh, panda. Apa neh ayo? Wis, Pak. Ayo bocah ya pinter banyol ayo. Niku jaler napa Stri? Sing ndi? Pandam niku. Ya Putri no. Oh, Pak Putri. Pandam. Wis nggih calone adimu lanang apa wedok? Cewek, Pak. Oh, cewek. Nggih, kula sedih asine. Duwe adik cewek kok sedih. Kabeh-kabeh kok wedok. Nisa wedok, kula wedok. Sing terakhir niki nggih badene wedok. Loh, aja kaya ngono kuwi. Sampeyan kuwi ya yen diberi anugerah kodrat dari tuan wedok, pasti ada hal-hal yang positif dan juga bermanfaat. Lah, nek wedok kabeh iki lho Pak, pemene kula tumbas klambi. Lah liyane nggih melok meri lho Pak. Ya ditukokne wong nyatane mampu kok ya. Ya Pak. Kaya Bu Kesi pas lahire rambu karo rangkung, bah mesakne lho, Nduk. Wih jam 09.00 bengi ngeden, ora metu-metu ora lahir-lahir. Terus? Adikmu ki lho rambu rangkung lho. Nggih. Akhire tak getak. Le, Nduk, ndang metu, dalane nggih gentenan karo bapakmu. Dalan apa Pak? Lestari mangko, dados. Anu Pak, dalan bayi. Malah dicethake. Ayo. Nggih to, Bu. Ngono kuwi. Dengan dijahit napa mboten? Ora dijahit diobras. Nggih. Maksud kula iki operasi napa normal? Oh, operasi. Operasi kabeh kae, adik-adikmu operasi kabeh. Oh, nggih alhamdulillah. Sampeyan mbiyen operasi apa normal? Kula normal, Pak.
Wah, iya. Alhamdulillah, mamah niku lepas metengi kula niku ta. Heeh. 9 bulan niku tasik ditinggal montoran piyambak teng kene pantai lho, Pak. Wah, 9 Langsung bulan. benjingin niku langsung merocot kula niku. Oh iya. Mbokmu mbiyen nyidam apa iku iso duwe anak kaya sampean? Ngidam napa nggih, Pak? Kula mboten ngertos nggih. Ngidam napa? Oh, ngidam iwak sumbing, Pak. Mas sumbing ki apa? Timaan to. Lah iya, heeh. Lestari ya, Nduk, niki kan. Nggih. Oke, yo. Diaturake bersama Madangkara. Muga-muga kabeh lagu-lagu sing diaturake bisa dadi srana panglipur penggalih para warga masyarakat ingkang Nggih. kepareng awuh wonten ing lapangan Panjen. Yuk, dados.